Cik cik cik. Oke, sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Arya Ramadhani. Iki dino riyo ya. Kanca-kancaku do mbeng kabeh sira iki mau meh. Apa kuwi? Dok, ngene ya Sam ya. Gen sip. Sira mau meh tak gawe video Sam. Gawe video njeluk ngapura karo wong tuane ya to. Dadi ku kabeh tak video ngono sirku. Iki nek ening desa-desaku iki ya Sam, iki kan salat Id Sam, bar salat Id. Dadi sesuk ono ge midere. Nek iki yo nek iki arep midere apa tapi nek biasane iki sesuk midere bodon iki sesuk. Iki jane bodon tapi nek sing mider-mider salam-salaman iki lho. Ya muga-muga e corona yo ndang ilang yo ora gur koyo ngene wae kahanane. Aku mah kerja ya ora iso-iso. Iki yo aku gur ngandelke YouTube, YouTube-e aku 3 tahun sam rung gajian yo. 3 tahun aku nge-YouTube ka 2019 yo sam. Ka 2019 iki aku nge-YouTube urung itu dit. Ya sam. Dadi YouTube ki angel sam. Nek sing wong oke-oke Wong jobo-jobo kae iki mesti dhewe sukses dhisik. Intine iki channel iki dipandang ngono lah. Good looking sih lah nek aku ngur modal wong pas-pasan ngene iki ya arep ngetokne apa. Wong ngetokke dhewe gedhe malah milih wong liya. Nang rayo sakit pitik nyapo to kae. Lobare ram. Wis ya sam bali meneh sam. Pitik sam. Dadi iki dino riyo ya. Kita aku manggil kanca-kancaku barang yo bangsa Rizal Deni terus Supriyadi Kampret terus Meong ya Meong Ali Firmansyah sing saiki wong ning Bandung Rizal turu Deni ning gone sedulur-sedulure ning babatan pon ning ngendi ngono sam. Jadi aku mewakili semua teman-teman channel YouTube Arya Ramadhani. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Apabila ada salah kesalahan kata maupun perilaku, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya ya Sam ya. Jenenge anak ya Sam ya. Jenenge anak iki kudu sungkem karo wong tuwa. Oke. Kudu sungkem karo wong tuwa dadi ayo sungkem karo wong tuwa. Nek perlu dibasuh sisan. Aku jane pengen bahasa sikile sam kedua orang tua ning wae aja mentalku urung kuat matiku aku anjane baperan sam dadi opo sithik ngono iki yo iso cedek ngono iki sam dadi yo ngono iki lah wis dongakno wae aku duwe kemanen yo sam yo bukane meh pamer sam iki yo kewajibane kene iki wong anak iki kudu bekti karo wong tuwa kudu njaluk ngapura karo wong tuwa yen selama iki ya ora kok selama iki nyet kene iki duwe salah mesti karo wong tuwa ora salah disengaja utawa disengaja mesti duwe salah sam dadi kowe njaluk ngapura karo wong tuwa aja isin mesti kowe isin sam soale piye yo ya pokoknya isin wae lah. Aku bareng ngono sam ndek men. Dino iki vlogku sungkem intine ya. Nek wong Jawa iki sungkem nek neng wong Jakarta iki apa? Gak roh aku sam. Gak mudeng aku. Kon ra paham aku kan. Wis sampe iki tak totone kursi ini sik, kursinya tok ngono. Ketelku ketok ra sam. Kumku ra ketok ya. Pak kula ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan kula kula nyuwun pangapunten. Yo, kula nyuwun pangapunten. Kusuk Pak Riyadi iki apa sing dadi kaya amisa kelakon. Nggih. Mak kula ngaturaken sugeng riyadi. Sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Mewek
Moga-moga iso mergo dulur hati ya le ya. Kayak sih pinter ya le ya, sakule duit. Sampe yane. Pak Emae krasa nggojone. Nggih, Mak. Rino wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Diono anak wani marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing wani nganti ono anak lali marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing lali suar koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe kanjarane rina wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ono anak wani marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing wani nganti ono anak lali marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing lali suar koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe kanjarane suar koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu setya gedhe kanjarane. Halo, Ki. Kono lho. Ayo. Oke, geng, iki keluargaku. Wes. Saya memanggili dari keluarga saya. Mohon maaf lahir dan batin. Wes ngono wae. Intine ngono wae. Mumendah wes, ra umum iki. Saya remaja channel pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah, cuk. Wis.